Nah iya. Aku nggumun sinden liyane iki do sumeh-sumeh lho. Liyane mesem guyu sawangen. Lambene nyuwongot nganti kena nyantolne kethu kaya. Mau ditimbali rene kon nglipur parane dhek ulate elik. Ayo. Wis ben, ayo. Ya dikurmati, ya dikurmati. La ilaha illallah. Ora Tin, ayo. Coba kaya apa Mbak Tatin Lestari Handayani Titot. Ayo, coba teko Sentolo iki. Nganggo apa? Ayo. Hormati coba kaya apa warung pojok. Yo, ngormati Mbak Tatin Lestari Handayani. Yo. Oh. Hey. Kebak tata krama sopan santun. Sinden disalami kabeh, dalange disalami. Lah kowe ora nyalami aku maksudmu piye ngono kuwi? Sapa wangi Elisa wis dicantik-cantikke. Gandeng aku sing maju kok drem digundhong iki maksudnya piye? Lah awakmu lemu apa ora? Ya lemu Mas, ya lemu rek ya ora ngemuni drem. Lah apa? Nangka blonyo. Nangka blonyo mengarep kok. Apa ke? Biasane kan nangka kuwi enak legi manis. Lah ya sik madhep ora ono guyu sik, mesem. Nek karo masyarakat ten mriki ra apa-apa guyang-guyu lah aku nek karo dalange ya ket mau nganu aku terus kok ya. Lho, sampean iki iso teko kene ditimbali. Kok sik ta? Ditimbali karo Pak Darno. Iki uratku kena ketok iki. Ditimbali karo Pak Darno, kuwi mergo lantarane aku. Lah upamane Pak Darno anu bintang tamune sinten nama Elisa Mas Ayo. Mboten sah. Mboten sah Elisa, mboten sah Tatin golek bintang tamu liyane. Sampeyan lek ora sida entuk rejeki nang kene to. Lah kudune matur nuwun karo aku. Lah nggih kula matur nuwun Pak Yoyo. Lha sing apik ngene, matur nuwun Pak Dalang nggih, ngono kuwi. Lek ngene ngece. Tergantung kok ya. Jenengan ket mau ngelek-elek aku terus lho. Aku dandan ngene iki 2 jam kok nek tekan kene kok donekke tang. Donekke limbuk apa meneh mau? Kowe ora ngerti. Nek iki ratune podang kuning nek aku lara kuning bareng mau. Lah kowe lara kuning apa ora? Ora. Lah ora ya aja nesu, nyatane ora kok ya ngono kuwi. Mula wonge aja gampang tersinggung. Lek gampang nesu kaya ngene nuwun sewu. Elisa ya awet enom kaya ngono, sik cantik kaya ngono. Sampeyan susu saya tuwek lek nesu terus ngono kuwi. Kula kandhani nggih Mas Jalang yang terhormat. Nah iya, hormat. Maksudnya kula niku tergantung mungsuhe. Nek mungsuhe iki apik, aku ya apik. Ngono ya? Aduh Tatin, ya ampun. Sugeng rawuh wonten ing Adireja mriki Mbak Tatin nggih. Pripun kabare ya ampun. Sakniki kok awake ya ampun, luar biasa. Jan kaya bulus. Aku tiwas guyang-guyu lho Mas. Bulus ki apa kleru? Bojomu jenenge sapa? Tulus. Lah ya lek kowe ndang bulus apa kleru ngono kuwi? Lah ya Bu Tatin apa Bu Tulus ora bulus. Kok seta kuwi aja kae lho jenenge iki jenenge Bu Kesi ya. Iki lek bojone Pak Cahyo. Berarti kan iki bojone Bu Cahyo utawa Bu ya ngono wis kenek. Ngono kuwi. Ora perlu sampean memprotes seperti itu. Kesi jenengan donekke buaya lho. Buaya. Kupingmu bosok kuwi ora. Buaya ora. Lah iki mah keteke kuwi. Lah ya nek ya sing penak aku kan. Lah kene salim kene. Ora suwi ra petuk bareng salaman. Kene coba kaya apa Cahayu. Ayo. Ayu banget kowe disawang kok sedotan. Ayo kene. Sedotan kuwi sing ana cendole to, dadi genah bruwet. Kene salim kene. Lah sampean umure kok sepiro. Cantik. Munggah ora? Munggah rene no. Biasane lek munggah dhewe to kowe. Iya. Ha kene Cahayu nggih. Pripun kabare sehat nggih? Alah tangane kasare jan. Lah nyekeli wayang bendina karo cempala ora kon kasar piye ora nggih. Ngene ya lumayan rada alus sithik. Ya halus, lumayan lho wong lanang kaya ngene iki. Lumayan apane? Garis iki cetha iki. Lho. Garise piye? Garis iki tegak lurus menuju surga ngono kuwi. Amin. Amin. Silak kesusu po? Lambemu tak kotak pisan iki ora. Lah kok menuju surga maksudnya? Sok kabeh kan ya kabeh nglakoni kaya ngono kuwi. Kowe pengen neraka dhewe kowe. Ya ora. Lah iya yen ora ya ngono. Sing apik. Nek karo nang
umpama aja ngendake iki rasa wae rasa. Heeh. Kuwi lho, delon Mbak Elisa ngagem bayake lak padha karo sampean, jarike lak padha. Ketok singset langsing, indah memuai. Kuwi sampean ngangge bayak aku syuting pecuwotot kabeh piye. Tak andeni ya Mas. Jenenge menungsa urip nang alam donya kuwi ana sing cilik, ana sing gedhe. Betul. Lah kuwi iki ana wong sing seneng sing cilik, ya ana wong sing seneng sing gedhe. Nggih ta Pak Bu? Oh, direk. Lah kae muni nggih mergo kok pentelengi wedi kabeh kok asine ora ngono. Lah kon milih sing langsing ngono kuwi. Ya ora mesti jenenge wong seneng ki relatif. Relatif piye? Kaya jenengan barang kuwi nek dole mungal ngene Pak Yoyok kuwi ganteng, Pak Yoyok kuwi manis. Ning bagiku ya biasa aja. Ya mergo atimu wis serik karo aku kok asline. Jajal komoke tak lem terus lek ngelokne aku ganteng asline. Ayo. Oh to. Ganteng nek saka kene. Oh, terus? Nek tak cedhaki Ngopo? kaya apa ya kuwi kuning-kuning ki. Kaya napa, Pak? Kowe aku madake dalang jumbleng apa piye arepe? Ora lah, jenengan kan ngagem kuning, piyantune nggih kuning dadi kuning padha dene kuning ngono lho kok le. Ayo. Cepet mau ngarep ngepruk wae niki. Cepet mau Lah Bu, isine karimu suwe. benjang malih nek nanggap dalange mboten saniki nggih. Ora iso kabeh sing penting dalange luwih dhisik bintang tamu iki keri iso aja iki karepmu piye ora. Salahe Ngono kudune tamu bintang tamu kudune Pak Darno, Ibu, matur nuwun sampun ngundang Ki Cahya Kuntadi satemah kula saged katut sowan wonten ing mriki. Kudune rak ngono. Ya ora, Pak Darno kuwi mergo pengen ngundang aku karo Elisa terus lagi golek dalang. Oh iya bener Tin, aku mau diweling karo Pak Darno ya An. Apa? Mangke menawi Mbak Tatin pun rawuh tulung nggih bar wayangan mboten sah kondur teng Kulon Progo teng Yogya mriko ngono. Sampeyan kon keri kene sesuk. Lah ngapa? Karo nggih seret-seretan putune lho. Oh, arang ngelingi dalange wis duwe bojo. Kempet. Aku kok antem ya langsung semaput lengene gedine semono. Ayo. Ya ora nek semangat. Ndongakne sik Mbak Tatin, ayo. Kagem sinten? Ya mantene. Oh, kagem temanten, nggih. Iya. Pokoke kagem temanten kekalih. Sopo asmane? Ayo. Mas Jika. Heeh. Karo Mbak Risti. Heeh. Apal padake. Pak asmane sapa? Pak Darno. Buke sapa asmane? Bu Darno. Ngawur, iya pancen statusnya ngono. Namanya siapa? Nama Pak Yoyok ya Bu Yoyok. Oh. Ya ora ngono iki lho. Tak terangne iki lho. Ibu sapa? Susila Wati. Nah, Susilawati, SPD. SPD. Dungane piye? Jenengan apal wong maca kok ya. Lho nyapa wong maca sing diwaca akeh didurusi akeh kok. Lek sir maca ya maca lho awakmu. Biasane yang ngono ya kok sambil maca koran ayo ndang ngono. Ndang. Maca koran pun ndelok TV. Piye dongane piye Mbak Tatin? Kagem temanten kekalih. Pokoke aja sepisan-pisan ngomong pegat nggih. Kon rukun sampai maut memisahkan. Amin. Ora kakek ninen-ninen dilelekaken ninen-ninen nek wis tuwa pegatan kan ya ora entuk. Iya. Dadi sampai maut memisahkan. Betul, betul. Kagem keluarga besar Pak Darno mugi tansah pinaringan sehat, Amin. lancar rezekine, mugi tansah ayem tentrem nggih Pak Bu. Nggih, ngenjang saged wayangan malih, dalangnya gantos nggih. Lambene elek tenan iki nganyele iki ora ya. Kene nek dipales ngono genti wae arep nesu. Kak ora nesu ora apa-apa, gantos ya ora apa-apa, ayo. Dalange dudu aku bintang tamune ya dudu awakmu, dadi padha mrongose. Oh nek udu aku tak dongake udan dres. Apa kowe pawang udan ndongakne elek? Ayo. Ya mbok menawa. Kowe tak aturi